mari los ngantek jago kluruk tetep bisa main. Ini. Oh, ya jago kluruk ya Mas. Nggih, sik. Sesake napa, Kung? Caping gunung gubuk asmara nggih, laris. Kene ora usah, kene ya. Iki laris ki nek sak awak terusan ndase tok terus piye? Oh iya, dadine sing bener piye? Laris. Ala kuat aja kaget. Ngopo lho kok kaget? Lah iya, lah gambare ku nek ngantek merengut lho. Ya malah seneng. Iki dhuwit 100 ora payu gara-gara dienggo sinden ngono kuwi. Lah piye? Laris. Lah gambare kan nganggo kacamata. Terus merengutnya nih. Kacamatane remek ngono. Dadi ora payu kita dari duwite ora payu. Lah iku ning ndi, Mas? Ning Semarang. Oh, ning Semarang nek kali ombo ora apa. Ora apa-apa ya. Angel iki ngandani ya. Iki dipun pinangkani nggih. Iki caping gunung Caping. tre wis diancam Mbahku iki jenglengan. Jengleng kok. Ya. Jengleng nggih. Ya. Pajolan jengleng nggih. Napa panjenengan? Aja. Oh, wakil kejolang. Wakil kejolang wis bayar.